Titip Rasa dening Akmal Bahtiar. Nalika rasa ati kaya ana sing ilang, nalika sliramu lali ing janji, tak tunggu nganti angslupe Bagaskara, makaping-kaping nganti lali ngitung. Apa tenan lali apa sedoyo nglali, lungiting rasa wuyung kaya ratri tanpa kartika. Gendewa tiasing rasa kudu sumendhe ana telenging yekti. Nalika gurit mung bisa kinurit tanpa makna, kaya kuwi critane urip iki tanpa tresnamu. Kagawa ombak seliramu oncat saka rasaning triya. Nalika kudu pasrah lan sumarah marang titahing Gusti. Najan rasa tresna yen durung pestine mokal bisa ketemu. Lir ing raras swarane ratri, sun titipke rasa iki marang kelipe Kartika. Sun gantung ing Bagaskara, kebak pangarep-karep kapan kowe eling marang janjimu.